wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu Sagung Dumadi. Salam budaya, lestari budayaku. Sebelumnya perkenalkan saya Elisa Orsarus Alaso. Saya Galih Pramudia Putra. Mugi kawilujengan kasarasan tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sami. Mboten kesupen ugi kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng sagung para tamu wonten ing adicara uji kompetensi keahlian seni pedalangan SMK Negeri 1 Kasihan SMKI Yogyakarta warsa 2000 selangkung. Kepada yang terhormat Kepala Sekolah Kejuruan Negeri 1 Kasihan Bapak Agus Suranto SPD MSN yang kami hormati, juga Bapak Ibu guru karyawan yang kami hormati, Bapak Ibu orang tua wali siswa yang hadir, juga Bapak penguji, ada Bapak Fani Rikian Syah MSN dari Sanggar Seni Kademangan pimpinan Ki Gondo Suharno SSN, juga Ketua Paguyuban Dalang Muda Sukrokase Yogyakarta, kemudian ada Bapak Srikawan SSN dari Pepadi Bantul. Juga tamu-tamu kehormatan, Bapak Ibu Guru mungkin bisa disebutkan Mas Galih. Sugeng rawuh. Mbak ampun ngoten, Mbak. Sugeng rawuh kagem Pak Agus Suranto SPD MSN, Ibu Nancy Masito SPD, Ibu Nuni Bu Kunti Nawaruci SPD, Bapak Tri Nurwanto Sarjana Seni, Bapak Srikawan Sarjana Seni, Bapak Rifki Yadi Wijaya Sarjana Seni, Bapak Satrio Wijokangko Sarjana Seni, Bapak Lingga Wisnu Indarto Sarjana Seni, Bapak Hendi Prasetya Sarjana Seni, Bapak Giatno Ibu DRA Istunur Hayati, Bapak Varial Dava dan Ibu Tatik Wahyuningsih Sarjana Pendidikan. Kami persilahkan hadirin untuk nanti menonton pagelaran wayang tugas akhir oleh Ki Gading Pawukir Seno Saputro dengan pensupport tugas akhir malam ini oleh orang tuanya sendiri, Ibu Agnes Widyasmoro. Dengan nama paguyuban pengrawitipun menika Warga Laras. Dengan pimpinan paguyuban pengrawit inggih menika Ibu Agnes Widyasmoro. Nggih. Sagung para tamu ingkang minulya, Bapak Ibu para tamu ingkang sutresna agunging puji, pangalembana namung kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Ingkang ngamurba amisesa sedaya titah sawantah ingkang sampun cinipta ingkang ing alam donya menika. Inggih awet tresna welas asihipun kula lan panjenengan sedaya saged lenggah pepanggihan wonten ing papan menika kanthi wilujeng tebih saking sarusiku saha siku dendaning Gusti ingkang Maha Suci. Kanugrahan mekaten kita syukuri sesarengan. Salajengipun sumangga sesarengan manungku puja mring Gusti ingkang Maha Agung, mugi acara wonten ing wekdal menika saking purwa madya ngantos wusana lumampah kanthi rancak. Ndedonga kawiwitan. Cekap matur nuwun. Acara selanjutnya untuk kami persilahkan yang kami hormati inggih menika Bapak Agus Suranto SPD MSN untuk bisa atur pangandikan di atas panggung. Kami persilahkan waktu dan tempat.
Ayo, musuhmu aku le. Out. Ya. As. Ut. Wah. Wah. Aduh. Waduh. Mati aku. Wah. Wah. Ya, macam ni. Loh. Wah. Oh. Oh. Ah. Aduh. Aduh. Wah. Wah. Oh. Wah. Mati ini. Wah. Ya. Oh. Wah. Yo, pacuri. Ah, oh boy. Whoa. No. Mati. Mati oleh. Loh. Wah, mati. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Good. Wah.
Wah. Wah. Ah. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara ya alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan gara-gara. Ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ana. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ha iya Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong mbok udute iki dicecek to, Gong. Iki TA ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Saya arep ngopo? Ayo biasane iki acarane opo? Mong ki bar tok omong kene iki TA kok. Oh iya iki TA. Dudu kepyakan. Ah dudu. Kepyaane sementara berhenti dulu. Soale bulan poso, bulan puasa akeh sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Oh, ora sok ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi ngono kuwi. Tenan aku ki apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ngono ki mubeng desa nggo gawe. Sahur-sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo drum, nganggo wah macem-macem pokoknya mubeng desa. Aneng poso ora? Ora. Ya penting lah aku wis nggo gawe. Lah ya ngono kuwi ora apa-apa. Iki barang aku mau omong apa ya ning isor mau wis kelingan ning kene lali aku. Oh kaesuk Mawawan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki ndelok aku takan. Anu Mas Reza nyuwun tulung Mas Reza nggih. Yo dalane tuwa. Alah ya ampun. Kira-kira. Wah, apa iki? Nah. Kok sik ndak wayange ketutupan. Iki lek omong saka kanca-kanca WL. Alambel.
Sing demung dijaluki udo ciwe prengat-prengut. Ah, ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy. Loh. Kok Pinky Boy? From Lintang Pawukir Fans. Oke, matur sembah nuwun. Isine wah pokoknya jajan-jajan enak-enak iki. Enak-enak banget iki. Ana susu. Wes, iki gek. Kok mundur? Lah iki ana biru-birune mundur. Sik. Ora iso ora sedeng. Sekene wae ora apa-apa. Terus pokoke iki barang matur nuwun wis paring support sing wingi ya ana arep apa ya kae menjelang puasa apa wis puasa ya kae. Pokoke dinehi baket duit. Wah. Baket ta. Oh, buket. Piye to? Sing bener sing endi? Endi to wo iki apa? Ati delikke. Wis ning matur nuwun kagem niki wau Lintang Pawukir Fans. Matur nuwun sanget sik wingi ya wis jenenge ya padha kuwi. Terus lajeng niki sik kita walike sik. Nah niki TA Pak Lek kawan. Oh ya Pak kawan ngono wae. Lah biasane nang sekolah Lek so tak guru terus wah pokoknya kathah banget banyak aku kira diurut-urutane sih. Lingga, Pak Kepala Sekolah, Pak Agus Suranto. Terus Bu Nunik, niku mengke ingkang minggah panggung. Wis pokoke ora ketang saklimah rong klimah pokoke minggah panggung mengke Bu Nunik. Kalih Pak Ne, kalih Pak Tri mengke. Pusat niki mau nampun mengke-mengke. Ora mengke nek selak bengi. Selak gugah sahur aku. Monggo Bu Nunik Pak Tri katuran minggah panggung monggo co disepoti co. Sugeng dalu Pak Tri. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, Pak. Oh nggih. Oh nggih, nggih. Aku arep mbokongi pesinden iki dapat tindak kewalat. Nuwun sewu nggih, Mbak. Ampun pasang walat. Monggo Bune. Sugeng dalu Bu Nunik. Kula menika kalian Pak Tri menika menawi wonten kampus wonten sekolah. Menika panggilan akrabnya Pak Ne Robukne. Niku. Rumene. Nek lari-lari sok dipacokke ya. Sing nyebarke huwak ya murid-murid kuwi kaya. Terus ngakrabke ngaten nggih. Pak Tri ngendika apa? Dalem? Oh nggih. Nuwun sewu sepisan kula saestu ngaturaken gunging panuwun katur Mbak Agnes sak keluarga ingkang wonten ing dalu menika sampun kepareng kebiakan utawi gelar uji kompetensi keahlian. Bilih ujian utawi uji kompetensi keahlian SMKI kompetensi keahlian seni pedalangan. Wonten ing taun menika taun ajaran 2021 selangkung menika siswa wonten 13 ing dipun unduh wonten dalemipun wonten kalih Mas Gading Pawukir nggih kalian ingkang angka kalih Mas
Febri Kabib Rahmatullah. Di sini kok angel banget. Lajeng ingkang 11 menika pun adani wonten ing arena tertutup, arena terbuka ing Dhuwurwati SMK Negeri 1 Kasen Bantul, SMK Negeri Yogyakarta. Nggih. Nggih. SMKI utawi kompetensi kalian seni pedalangan siswanipun wonten 13 menika janipun menawi ingkang kelas 3 menika luar biasa, bagus semuanya. Ming wonten aliran siswa aliran perdemitan, Mbak. Nek pelajaran niku cat katon cat ora. Ya klebu gading bareng niku. Lang, aduh. Nggih. Waduh. Ning ora apa-apa, Mas. Sampeyan nunggak semi karo bapakmu. Bapak ini ngaten. Bapakipun menika adik kula kelas 50. Zaman semanten malah luar biasa Mas Gading menika. Menawi rumiyin Mas Seno menika kelas kalih sampun wani mayang wonten Wonosari, wonten Darang Kelgi, anggar mayang niku mesti ciliwik sikik. Nggih, kula ngetutke kok menika. Lajeng menawi bedanipun Mas Gading menika ling glidik menika karo cewek. Boten. Oh padha. Karang ya ulang-ulangane solikin tadi ya. Nggih. Pak Tri. Nggih. Pak Tri. Yen sewu Pak Tri. Nggih. Badhe mundhut pirsa. Nggih. Nai Mas Gading kalian Pak Senone bedanipun menapa nggih? Nai kula kok remen Mas Gading nggih. Nggih. Suarane niku jane apik ning ya rada keset krimal dadi rung pati apik. Nek rada rajin sithik mesti tambah apik nggih to. Nggih. Ning kita nek kon rajin. Jlentrehke. Nek kon rajin iku rada angel. Mergo wis kelas 3 Ibu. Nggih. Pancen kelas 3 niku biasanipun lajeng menika wau aliran murid perdemitan niku wau. Cat katon cat mboten. Namung menawi secara kompetensi kabandingaken Mas Seno kalian Mas Gading. Menika langkung luar biasa Mas Gading. Krana menawi SDM menika sami. Fasilitas tentu lebih komplit sak menika. Warga laras ingkang seni junior menika luar biasa. Menawi rumiyin Mas Seno menika isih ngaklang jagat menika penabipun nggih penabuh ala dusun-dusun menika. Tesih pelayon tak ketunggone ngaten mantan menika. Namun menawi warga laras menika biayai atos-atos gending ngaten. Tegesipun ora mbaleki gending ngoten lho. Nggih, sakliyanipun atos suarane menika atos gendinge, ora mbaleki gending, njaluk apa wae siap ngoten. Lajeng Mas Gading nggih langkung alhamdulillah syukur ngoten krana menawi Bapak rumiyin fasilitas menika agak terbatas. Sak menika panjenengan mung garingkel nggahi kloso gemelar ngoten. Gamelan wis siap, penabuh siap. Penabuh menika pun peteti halo ngoten wis pun mlumpuk kabeh. Fasilitas tidak ada yang mengecewakan. Mila kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos dadosaken kuciwanipun ingkang Ibu. Karena Bapak menika pun wastani dalang cerdas. Menawi wonten ingkang ngarani Seno kuwi nek mayang ora cetha. Ya aja ora sala ora. Namung menawi kula ingkang biji dalang cerdas itu seperti Mas Seno. Karena dalang yang bisa membaca fenomena sekarang. Wayangi Solo kadang-kala ngaten blangkonipun Yojo, keprake Yojo ning kadang-kala sangkit Solo. Mboten napa-napa. Namanya dalang cerdas. Tidak membedakan antara Yojo dan Solo. Pun gabungaken itulah Mas Seno. Dalang cerdas di Jogja itu Mas Seno. Mila saking menika kula sak kanca langkung-langkung Bapak Kepala Sekolah ugi buni nggadahi penggadang-gadang. Mugi Mas Gading Pak Ukir menika langkung sukses, langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Amin nggih. Amin. Lajeng menika mangke rencang-rencang menika ugi nderek kados bapakipun rumiyin. Nguripi kanca-kanca menika. Lak nggih Mbak Tatin. Ha nggih, klebu Mbak Tatin, Mbak Elisa menika le munggah dedel menika ya krana Mas Seno menika.
Coba menika kanca-kanca menika ora ana Maseno ora nggih. Ora cetha. Namun karena wonten Maseno menika luar biasa. Kula hakul yakin bahwa Maseno itu swarga langgeng. Amin. Krana nguripi warga semanten. Sing biyen isih tobat ngaten, sak menika cekelane do mobil kabeh. Omahe do apik-apik. Ngoten. Ora ketana sing kredit. Mboten napa. Niku wis lumrah. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dhateng keluarga Bagio Mulya menika, lajeng kanca-kanca pengrawit warga laras yang luar biasa, ugi kanca-kanca waranggana ingkang ndukung dhateng kiprahipun Mas Gading Paukir anggenipun uji kompetensi kalian. Gua pilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Patri. Upama kula nembang gandrung bununi mesti ya statis. Patri nyun sewu. Nggih. Menika ingkang menapa 11 lare dalang menika mangke lak badhe pun kepiyakaken tanggal sekawan welas. Nggih, Lan sewelas. 11 nggih wonten Arena tertutup Dwarwati SMKI Ngayu Jakarta. Mangke live streamingipun wonten SMKI, channel SMKI. Monggo katuran mirsani utawi tindak rawuh wonten SMKI nggih sumangga. Ngaten nggih to Pak Tri? Nggih. Menika angkatan menika mila sae-sae sedaya. Dados selain Mas Gading itu ada banyak anak-anak yang ya minimal sama dengan Mas Gading. Ning nggih wonten langkung ingkang sae malih. Ning menika namanya belajar nggih. Dados wonten ingkang menapa mila wonten SMK ingkang angkatan menika mila sae sedaya. Dados nyuwun pangapunten menawi menapa anggen kawula piring boten peranani penggalih kan Mbok Bilih sampun cekap nggih nanti ndak Mas Gading. Nggih. Selakan. Sepisal Mas Gading kula mung titip kondange SMKI sak suwetipun Mas Seno mugi panjenengan dedel ngoten nggih. Jenengan ngisi pedalangan Ngayu Jakarta ingkang Mbok Bilih mangke kangge tepo palupi dhateng para muda panjenengan dados dalang ingkang misuwur ngaten. Amin. Nggih. Mbok Bilih ngaten nggih bunune nggih. Mangke ndak Mas Gading mboten tutuk anginipun utawi supados para pamirsa ugi puas mirsani Mas Gading. Nggih. Ngoten. Matur nuwun sedaya panjenengan pamunten monggo pun lajengaken Mas Gading. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Tri, Bu Nunik. Pak Lek ajeng minggah mboten Pak Lek? Oh mboten nggih, sampun. Mas Lingga mbok menawi. Nggih. Iki yo ora lali lho, Reng. Apa, Truk? Yo biasane. Biasane iki apa? Kirim donga kagem Bapak, kemalmahrum Bapak Kisna Nugroho. Wah, kuwi sing penting nggon kono kuwi. Ha iya. Ya ayo di Al-Fatihah bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agama Islam. Ingkang ngrasuk agami sanesipun kula semanggahaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Cek terus saiki arep ngapa? Lah yo wangune nek gara-gara ya nganggo nembang-nembang nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu ken mau kuwi lho. Aku ki jan wah. Wah jan wis. Wis jan wah. Yo. Gawe apa arepan? Lah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kanca kono sing turu, nah
kuwi berarti wis sip. Apa arepan truk? Ular kambang. Ular kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono kuwi ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwalestari. Uler kambang. Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih. Sampun, Mas. Marak keturun ya aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun niki, Mbak. Nggih. Nggih. Turun nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ha iya ya.
Kara request ora? Ah iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik iki minggir ya. Ora ning kono malah wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Orang ira. Sip banget kuwi pisan. Orang ira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho. Ya mang aku mung kepengin wae orang ira. Piye maksudnya kepengin orang ira ki kepiye? Tembange ki lho. Orang ira. Nah, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Kena karak milik kur. Wah semangat. Nggih, kur mboten napa-napa. Kur niki. Kur. Lah ya kok. pisan to ngene iki to. Wis jos sip banget ngene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora.
Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wala ya wis bener. Wis wae lek tembang-tembangan wis. Lek senang-senang wis. Kalau wis Bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane deprok ngono kae nganti jemblong biasane. Ora iya nek ngono kae wis. Tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae. Lah kepiye? Ayo nderekke Bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo Bapak. Ayo ayo. Mulat moro Sang Arjuna esmunyo kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mang pirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok, sami ram, sami gumun dhateng tandang kridanipun Ndara Permadi. Cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen. Den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu. Gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyele pol nek kon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe sing ngedram ora tau latihan ayo sak mlakune ora apa-apa
Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar, isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinteran kawasisan Kakang Semar. Angler paningkang Sinongwati gawe gelar Nararyombek susudira pamuk sang mangrempak Suronggongkara kita umangsa nggih Den murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane wong isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pengestune Kakang Semar tak suwun wae. Inggih Den.